Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Kebun. Pemirsa, kok ngene iki ya? Kok melihat kabeh jilbabe hari ini saya mau nganu pemirsa. Derek rejepan. Dia mau berangkat jalan kaki lho. Udung jilbabku tak lipet dadine melihat kabeh, guys. Ini sudah siap. Nah, ini tak berangkat dulu. Moga-moga urung keri ya, belum terlambat ya guys ya. Kita berangkat dulu. Oke. Kita berangkat dulu. Melaku aku guys. Moga aku urung keri pemirsa. Wis do budal apa urung? Ben baca cilik kok. Tak suloi soalnya peteng ya. Aku melaku guys. Barki langsung sholat isya berjamaah. Kita suloi guys soalnya peteng. Lampu ini kini makan melok mati. Aku gak melok jamaah guys. Dolan anakku isek cilik sok mben. Mulai wis SD kayak. Bengi yang ini masjid kono kulon itu sendiri ini guys. Aku terus melok masjid kono. Aku nek gak melok iki sing mapak poso pemirsa. Soalnya
dikandani mae wong tua mbek maroto ki saya urip kabeh gak usah melu. Pomo iya ya aku tetep bancane nomah, guys. Gak ngarani musola. Karena memang filosofi ini gak oleh ya wis. Iki tak ceritani ya, guys. Untuk loro. Cuma takkan jupuk nambah Rumi. Halo. Yo. Ini untuk berkat, guys. 2. Untuk berkat 2 pemirsa, kita buka ya. Niki mesti 4, nggowo 4 aku mulai untuk 2. Untuk 2 mesti boleh milih berkat yang berbeda. Mang ana sing jajan cah cilik seneng jajan. Oh ya. Rezeki untuk telur balado ya, Mi. Oh, buka berkat, guys. Nah, buka berkat, guys. Oh, mantep. Bumbu terong balado. Walah, iki aku dadi utengku lesu. Wis ora sek, guys, aku, guys. Aku kemarin lagi bermain bakso. Oh ya, buka berkat, guys. Berkat apa ini? Berkat rejepan. Oh, mantul. Misal suasana di malam hari. Sejak warung kopi kono iki tutup ya, warung Ngelik Resi sepigak cah nom. Aku nek sumpah, aku metu, guys, bengi-bengi nu. Ya metu golekno jajan anakku karo jalan-jalan. Ya setelah ya. Tapi enak guys, enak iki gak. Ya bener sapa? Masa ana wong dandan sawah. Ayo nang dia ya. Mandi. Ini kanggo wong introvert ya cocok. Nek aku ki wong iki bukan masalah mau kumpul yo kumpul, tapi kan gak bendino kumpul iki yo orang duwe kegiatan, wong ki yo duwe kegiatan dhewe-dhewe, guys ya. Yo kadang nek nang Cepu gak udan yo pengen mampir yo mampir nang Merah, jagongan biasa, gak mesti melulu harus apa jenenge? Harus ngontan juga. Wayah ngontan wayah. Aku ki gak mesti pemirsa, pokoke sak gelemku. Sepenting tetap silaturahmi ngono, guys. Sandalnya dipakai, Dek. Cimi. Kenjaluk mampor aku terima kasih nonton kontenku. Mau versi make up. Ya ayo nonton mangan berkate tunggu sik wareg Bu. Aku yo sik wareg. Ngupang sak jam kas. Alah ben tak tutup sik yo ngono ku lah, guys, dibuka tak dono kok. Berkate wis ngono ku berkate. Jadi di sini tuh rejepan tuh yo nek di sini loh ya ana sing maleme Rejeb, ana sing setelah Rejeb ping ngono. Bawa berkat 4 terserah. Dek mang yo ana sing jajan-jajan garingan, yo ana sing bakso kaya aku, yo ana sing sego bumbu mang yo ana. Tapi iki tergantung, sing penting niate padha budal. Nah, aku sing gak tak elok iki aku guys, mulutan, soalnya mulutanku giliran grup ngono lho, guys. Lah aku ki yo duwe cah cilik, memang gak melo. Nek jaman biyen aku nang Jepang yo melok ibuku mulutan ngalon gantian arisan sapa sing entuk. Nek berjanjian lho, al berjanji lah kuwi sentuk arisan ku ngadakno pengajian ngono. Tapi ibuku wis apa jenenge? Wis mulai aktif dodol esuk, kadang yo sore yo apa jenenge kegiatan iki akeh, guys, ibuku. Dadi yo
Ngono kuwi. Gak leren gaweane mari dodol pasar. Bariku wis leren. Contoh agek iki lho leren melak berjanji. Mone yo jamanku ambek adikku. Sampai gerang melak terus ibuku berjanjian. Aku nek gak mulai ketrem mulutan nek grup-grupan guys yo. Meno fatayatan bareng. Mapak poso aku memang gak melu tak ceritane kok mang karena memang filosofine kuwi aku yo ana sing tuwa nek pamane melak yo ora apa-apa. Misal nek ora dikandani wong tua ki aku yo ora ngerti guys. Pengen melu yo. Tapi kan nek kene iki wong nek mapak poso iki bancane gunung omah yo ono sing sebagian nang musola. Tapi karena wong tuaku sek durip urip. Wong tuaku sek dutuh kabeh. Yo urung ono sing meninggal ya termasuk bener ya urip ya. Iku dadi gak nganu guys, gak melok mapak poso, nutup poso gak melu. Aku cuma anut guys ngono. Tradisinya seperti apa yo anut. Ya kuwi Recep, malam takbiran bancaan. Kuwi nang merah gak ono lho guys nek takbiran kabat iki aturane iki beda-beda. Kayak apa? Saat Idul Adha kayak aku yo melu karena memang adatnya nih kene mak takbirannya gak berkat. Nang merah gak ono nek Idul Adha. Ya kayak nang merah Recepan. Kok nang Jepang gak ono bancaan guys mak pengajian biasa. Nek nang merah awal-awalan antara do mulot nang Recep kuwi agek do bancaan nang musala. Nek aku ki barbaran sasi Recep entek nang bulan Ruwah ya. Kuwi lagi ngono. Ya ana sing nang daerah liya, Bluro liya sing Recep iki koyo mapak poso ana awal ana akhir ya ana. Kuwi iki macam-macam guys tradisine. Kuwi tunggal sak kabupaten. Dadi yo kuwi manglah. Tak ceritani yo guys. Mawa desa mawa tata cara. Setiap desa itu punya tradisi yang berbeda-beda. Tadi bawa 4 pulang harus bawa 2 berkat yang berbeda. Aku nggo berkat sego. Terima kasih yo guys yo. Memang nang musolane yo tak konten sak yos semestine aku ngonten lah. Soale mangko yo ono ibu-ibu sing nyusui anake yo tak agak pantes tak konten. Nang yo tak skip sakno jenenge duwe bocah umur setahun setengah guys. Terima kasih pemirsa yo iki mang aku nek ngonten metu yo ngene iki guys yo mang acara bancaan buah wae nomah wae metu gak metu terus yo gak nomah terus metu terus ngomah yo gak kopen ngonten iki yo sing tetep prioritas omah dhisik yo. Terima kasih, mohon maaf jika ada dulu kata tidak berkenan di mana sebesar-besarnya. Semoga bulan Rajab ini berkah bagi kita semua. Masya Allah, ojo lali like, comment, subscribe, dan mas gopom. Nah, anak lainnya mbak inspirasi yang tersemangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Dadah.